Jangan lupa like, komentar, dan subscribe. Produksi Nirwana Records. Wetengku senep kaken mangarujak lawang diinep di trombo luar. Kayak kentrung arek. Aku nginep ono sing ngajak dene ketangkep bejane awak. Ngono-ngono iku wis jodone. Cekintung waktu kemat petuntang petuntung watu ekumah. Ayo pojok di
sayur, uga lauk pauk, susu lan kali cilik nek banyune santer, kali gede koyo banjiran. Aku biyen sik cilik diwulang pinter, bareng wis gedhe dadak rapian. Aku rapi loro gak tau kangelan, pengoro sandang pangan saben dina lancar. Tak mongko nyambut gawe dhewe-dhewe cek jak kekurangan, aku ngunumek nunut turu barek nunut mangan. Tapi loro kok sik kurang ae, delok arek saiki cek ayu-ayu ne, mulut tak tolehi ngalor ngidul cek gampangi, dipameri duit 500 wis ngusel ae. Mulut carane tolek kenalan, tak tudono jeneng samaran, kadang-kadang tak wara jenengku Bambang, supaya arek wedok cek tambah merah. Aku pian dulur wis tau kisinan, gowo arek wedok karepku tak jak manganan. Aku gak iso maca yo gak ngerti tulisan, dadak mlebu bengkel prasaku rumah makan. Mula betiku pancen dak ilo, kancaku kabeh podo alo-alo. Aku iki dulur pokoke wedok, ono pedes dipupuri ae, erungku wis tau butuh arek wedok duk peteng-petengan, rambute dawa prasaku arek prawan. Rambute tak cekel dadak buntute jaran, aku diselentik geblak tiba kayal-kayal. Ayo cak, kapokmu kapan ngono? Oh, biasae. Mulai. Wis penggaweane yo gak isin, yo kan redhek, pancen aku ora gedhek. Wis wis. Nek gak kulino yo angel, nek gak turunan, nek gak turune wong gendeng yo gak isin. Ngomong tok gak ngombe yo kecut. Sir-siran tok kadang dikawin yo selek peok. Sekali mangkelan biasa guyon-guyon. Lek mangkelan marai gelis kuru. Lho nek aku gak tau mangkelan tambah suwe, tambah koyo pecut awakku yo. Tak titilane titik-titik. Alon dhisik. Saya
seorang seniman asal dari kota Surabaya. Rekaman ini untuk hiburan supaya pendengar bisa gembira. Dilarang kita melarang pada orang yang sedang berpacaran, tapi awas yang punya kenalan, nanti akhirnya jadi penasaran. Tuku lengone gowo opor, ono tempe kok diuyai. Wong dunyo iki gak sak godong kelor, wong dolor ipe kok diuyai. Gak enak dadi bujangan, gak ono tujuan. Mulone bengi turune dewean, kepingin anget ngeloni bantal. Paling enak kemanten baru, isone mati nek bulan madu. Jam pitu sore wis mapan turu, lampu dipateni tangane ngermet sambu. Di kemanten anyar kula bojoku tak sayang sayang, tak turokno kasur tak bantali, tangan bareng aku disengkur tak gepuk kancinge lawang. Diwayate adekku aku seeling, areke ayu katik lencir kuning. Tampian wong lanang mele-mele nandik, bareng oleh bojo tak pensiunan maling. Jadi ipeku tapi wes ingsap, mari ngape barang ikang wahap. Gowo duwe sak blek mulene jam papat, bareng disuntek tak liru tutupi kecap. Namung semanten sairan kula sailan boten borongka raja. Wong edane gak kaya aku. Yo, apa sak menung kae awak rasane ting priyang gak karuan iki. Lah ya apa sing dhisik ngutangno duwe wis kena welut ndase ireng. Maru nunggu dhare wedok digepuki bapakne. Wis akibat kura kandas ae. Mari ki. Mari ki apa maneh mari ki. Tak jaluk dulur-dulur ae sing ngrungokno kidungan kok le mangkelan wis biasa guyon-guyon. Cocok apane? Nyatek ae. Lho halo. Kartola. Tekon direk? Tekon di tas mudun. Mudun teko apa? Lah menakno wuwung iku. Omong ngamun. Lho mudun teko ndi lah ngono? Kapal terbang. Lho numpak motor mulu. Wah, kaya-kaya konlok. Lho kok iso numpak motor mulu iku asale apa? Lho aku lak dangenan Jakarta. Melok apa iku? Lho lah melok rombong. Rombong apa? Rombonge bakso. Lah lha apa dodol bakso nang Jakarta iku? Rombongan apa? Gelo sepak bola. Oh, bal-balan. Lho lho lho. Olahraga iku penting pancene. Nama Munawar sudah tenar, tapi ndek kene gak ono. Oh, kok kene gak ono? Tonggoe kan sing krungu. Paling sing akeh 20 sempu kono ya. Kon iku. Kon kae cilik durung tau mimisen ya. Lha apa mimisen iku? Aku ana kono lak malah dadi wong buaan. Bareng pertandingan ya apa kon? Wadah-dah wes bareng liprine dunekno prit-prit-prit. Kon dadi apa sih? Wes iki lho ngarepe gol iku dadi dablek iki lho. Apa? Dablek. Wes ngarane wes mencel kabeh iki ngono bek. Ah iya kaya lambemu iku wes. Oh terus ya apa terus? Bareng bal digiring mungsuh aku tenang. Waduh setan kalem ya. Setan kalem ya, tenang tak lirik. Kok iso tenang lah apa? Ya aku kaliren. Lakon niku. Lah gak mangan dhisik. Slae ndelok slae bal. Oh, bareng bal digiring. Bareng bal digiring tak colong. Oh, kok genan ndi? Genan pacar turine.
Lha kok bal kok colong iki? Ya iku nek lambe abuh gak kena tangane wong liya iku. Oh, kok anu bal iku kena awakmu. Bareng kena aku tak giring. Waduh, tak giring. Terus. Kowe tak saduk mlebu balang wong surah. Surah apa kowe? Iku mlebu nandi iku? Nang nggonku dhewe. Lah bunuh diri kok niku. Wis, bareng penonton ambek rombong aku diseneni. Iya. Eling-eling aku iki wong wis gerang daplok. Iya. Wis bareng diseneni. Isin. Lawan isin. Iya. Tak kewamplengi kabeh. Bareng kok kamplengi? Wah, wong nonton ngawur aku. Bareng ditawur, tawur aku dibanting digepuki. Iya. Njejak bantal terus ngelilir ngono. Kon mangipi ta? Ngipi. Kon gak tau dipacul wong gegermu ta kon. Wong ngomong meteng-meteng dadak ngipi, mane-mane lek ngomongi ipeni dhisikno. Ah nek tak ipeno dhisik kon. Mulane untung mesti gawe iku cepoten pisan, cegak angel lek ngomong. Ya mbola, soalnya gak ono cendeloni ya. Wah, kon niku. Eh, omahmu kok bangun? Oh, buru ae tak bangun. Waduh dibangun kocone kocok apa iku? Wis kaya plastik. Lah kocok plastik ya apa? Ngomong amuk kocok biasa. Kan tak delok menjeru waduh kamari telu. Telu. Sing situk kamar opo? Ruangan tamu. Sing situk kamar tidur. Sing mburi dhewe sing peteng. Kamar mayit. Lho lho. Oh. Kenapa kon? Kamar. Kenapa kamar mayit iku? Gendeng awon niku. Oh, kamar kanggo nek nyimpen-nyimpen barang. Mbok menawa nek tamu-tamu nginep lemari ning wake. Lho temen. Lemari wesi. Kaya apa? Ono sing lemari waja. Lemari waja. Lelak malih dadi wong penjara kuwi. Sing tas tuku iku sing ukir-ukiran. Lho ya apa? Bareng dibuka waduh. Wadah temenan lho. Mambu curut tok niku. Di rumah salmu oleh kuleleh. Lho, gak ngono. Iku lak si anyar ah, dadi. Anyar. Warung tak delok waduh jero wernane opo. Lho. Wis gombal opo sing gak ono dukun iku. Yo. Kon ape nyusu ta ya opo kon iki? Heh. Gak lho aku jange mau kepethuk kon rasa-rasane. Lha opo? Wong kepethuk men jengkelno ati rek. Lho gak ngono. Sayang ya. Omahmu nduk ngarep wis kok bangun. Iya, soalnya topengan. Iya, bareng nang mburi. Iya. Dapurmu elek. Yo yang ini iki lho. Dapurmu elek dapurmu. Heh? Wong jange gak murang-muring malih murang-muring. Lha opo? Ya dapurmu dhewe. Ngomong-ngomong. Kon kok muring-muring ya apa? Lah gak murang-muring. Omahmu sing arep kok bangun. Tak bangun. Sayange bareng tak delok nang mburi dapurmu elek. Semenen dapurmu. Ya apa? Dapurmu semenen. Lah dap mung kok umpama dapurmu tak boto ngono ya. Si tak sing kok maksud dapur iku apa sih? Lho, ya raiku iki. Oh, wong desit. Oh, ya kon wong kutit. Lek cara kutheku dapur, lek cara ndeseku pawon. Pawon nah. Aja katik dapur lo wis pawon ngono lho. Cara biasa. Iya. Bangunan ya cek gak elek ngono. Nyambut gawe apa lek awan? Ya karepku iki ya nek iso ya awan nyambut gawe sore objek. Amel aku mari. Temen ta. Kuwi objek ah. Sore. Iya wis bondo sapit ta. Gelem. Sapit. Mula lah apa? Durung nyambut gawis perinding-perinding. Iku anu sate iku. Embon nek ngono. Nyambiti sate. Iya. Sing penting lah ya asile alo. Nek iku gak gelem ayo golek belung ae. Lho. Kaya apa? Lho belung lho larang sak kilo piro? Nek kon gelem kirim nang luar negeri, lho sak kilo go nang luar negeri. Engko tadi sik. Dodol sawah ae kira. Wong belung sak kilo kirim nang luar negeri. Ongkos iku pirang juta. Ya diklompokno dhisik. Wis akeh dikirim. Oh. Mbok klambi apik karo celana apik iki disuweki marno ditambal maneh, ya. Dikira. Iya, lak malih bongkar pasang mesin. Lah ya dikeki blethokan. Cek gak ketara lek wong golek belung ngono lho. Iya. Iya, iya. Iya. Gelem akon. Gelem wis. Soale ngene lho, golek belung iku pancen enak. Lek belung garingan wis entek, belung telesan, didelok nggonmu, telung dina wis nglompok pisan. Tangga buyar. Lha apa tangga buyar iki? Lah iya apa ndelok ambune. Ngomong amu kok niku. Wedi kok niki diprotes karo tangga-tangga ta? Mengganggu kesehatane tangga. Ya izin. Bilane lo ndelok balung ae sama izin iki lho. Lah dakak batine akeh lek gak apa-apa ta? Durung oleh kaya rasane omah katut iki rasane. Kon mesti ana sing kok wedeni kon. Iya. Wedi apa kon? Kirik ya apa? Wedi apane mrek kirik? Lho omong amu kok niku. Lah kirik ae gampang.
kiri gitu. Kon nek kepingin ngapok no kiri. Ngapok no cara ni ya. Kiri turu dedep ono nok murine. Nah. Lepas setengah ngantuk yo. Iya. Buntute batek seret seret. Kawani bisan. Kawani. Kawani. Kalau yen kon kecilik durung tau diculek wong seprapat yen ngono. Lha apa? Omong amu. Nyatek nyatek. Oh, saya ngene wis. Carane. Waya bengi. Nah, mbuh. Ono mburine jagal biasane ono belungi sapi ya. Tempoli sapi. Ki kono mesti akeh kiri. Iya. Lah ono situ ae gak apa-apa. Menang awakmu. Iya, iya. Tuku daging sak kilo ya, uncalno njabane pager. Lho durung oleh balung itu torok dhisik. Lho lho. Lho gak ngono lah gedhe ndi asile belung karo karo mungkin, daging. Mungkin tadi sih. Kon ngajak nyambut gawe tak ngajak aku melarat kon. Lho carane tak dudukno. Iya. Lek pancene dhuwitku akehan belunge ya. Iya. Tuku daging sak kilo diuncalno nang njabane pager. Njabane pager ditampani kiri. Milih ndi kiri iku daging karo belung. Oh, omong amun. Ya milih pilih daginge. Nah, mencolot nang jabane pager, iya. Belung seretan seret lho. Oleh kon. Iya. Balung tak siret seret. Iya. Wong kiri iku nek ndelok daging iku koyo ngono besuwel-besuwel. Iya. Daging entek, iya. Buru aku lho. Omong amun. Kon diuber. Iya. Lho ya melayu wae. Lho ambekan gak nututi. Pedi numplek ta kon. Ya apa? Lek kon anjene kati kenek kon ndekemo barek ngrengo. Aku ngereng. Iya. Kirike ngereng. Iya. Kegrimisan. Iya. Ana uang diret kiri. Iya. Aku katut. Iya. Ngomong amu dilebokno di kamar beleng. Iya. Apane lak dikekah karo. Oh, ngomong amu kon niku wis opo war dicak nyambi sembarang kok kak gelem iku. Wis kon niku ngajak lara kan niku. Eh, halo. Oh, sapa iki? Waduh, menawar ambek Kartolo. Iya. Apa rek sepurane ae? Apa? Aku gak iso metuki kon sebab omahku iki ado kutho. Iya, kok nyene desa-desa. Iya, cange nang kutho iki lak ngliwati alas ae. Iya. Adik iki waya bengi rek. Aku iki wedi ambek kewan-kewan iki. Oh, menungso kok wedi karo kewan sih kon? Lho iya pada umume alas iku lak akeh tawon ta. Lho wong-wong kok wedi marek tawon lho. Apa maneh nek wak tawon gak wedi macan? Iya. Macan apa? Lho, macan galak-galak loh. Jare wong tutu ngene, ri. Kon kok nek liwat talas kepethuk macan, macan lak ngereng ah. Iya. Jenenge mangan wong mesti ngereng. Ngereng. Iya. Jare wong tuwa-tuwa dhisik ono ngereng dhisik. Iya bener. Iya. Mesti macane melayu. Wedi. Aku kono ngereng aku ngereng loh. Iya. Wah, wah. Macan melayu. Iya. Bareng ngono macane melayu kepethuk tawon. Iya. Apa ambek tawon apa? Lho, pada umumnya tawon lak ngentup. Ngentup. Lah nek wis wong diendup tawon. Lho, entupen. Entup lak kari ya? Iya. Entupen. Lho, tak bales. Iya, balesen. Tak entup. Entupen. Lah nek entupku kari. Lho, enak kon, enak gak duwe entup kon. Hei. Nah, wae. Lah lha pon entupe wong iso kari. Bareng saiki wis kepethuk kon lho. Ambek Munawar aja dadi-dadi mirek ya. Apa? Nek pancen aku salah ya salah nek bener-benerno. Makai salahe wis. Engko tadi kon wis akeh salah. Kon akeh salah iso ngomong wis akeh salah. Mang bengi rak mari melekan. Umlane kon kok rodok ngantuk ri. Iya, melekan iku apa? Wakjo nglairno iki. Kon sempel ngene kon. Lho, putune wakjo nglairno. Sing wedo. Oh iya. Nglairno rek masalah. Apa? Rupo arek. Oh. Ini berasa keruput janggel. Lha nglairno yo arek ri. Molekan sewengi, kon gak melekan war. Arek iki durung tau digaris wong ya kok. Kon gak melekan? Aku ono odur. Oh, melekan ruami rek. Ono apa ae nduk? Waduh nduk kono pengasah otak, ono sing sekak. Iya, kudu ono sing karambol. Ono sing tetetan, ono sing ngantuk. Ono sing keras. Ngantuk ya apa sih? Ono sing ngantuk wis mulekan ketwinginane. Antarane. Nok kono badhean rek. Eh, badhe aku situk gak ono sing bati. Iya, nek ngono. Lho, kon tak sejarahi. Aja dadimu ya. Apa sih badhamu? Moro tuane Munawar mati merotoli. Soale tak badhei gak iso mbati badhe aku. Kon iki durung tau dicakar sama merotoli. Kon iku lapo sih, Mas? Kon iku lapo? Kon ini ngomong pribadi lah apa marah tua itu kon elok-elok noy soalnya mbade-bade aku gak iso ya apa sih badamu sih sejarah ini saking ini tak bade ya iya sih nek iso tak burui sepeda sing
iringane oma tak centel sing kanuk bahan iki kopek. Lho, sepeda colongan iki. Colongan ta no. Sepeda, sepedaku dhewe. Oh, dudu sing dhisik sing kari kowe. Iya. Ayo badin ya. Wis, ayo. Tiba sampe gocer gak iso sambat ta apa? Ayo. Tukang becak kudanan. Waduh, waduh sambat. Kowe ngabluk ae mbadhemu gak masuk akal. Iki lho, wong bisu. Oh, gak iso. Wong kulak pohung, wong kulak pohung. Eh? Wong kulak pohung. Gak iso. Wis katok tentara terjun. Waduh, kon niku mbademu ngawur. Apa? Katok. Apa? Tiba sampe gocer gak iso sambat. Iku munu arek bayi. Lho, arek bayi apa? Iya. Arek bayi. Ayo tiba, dies kebentuk sampe gocer. Paling ya. Tumon kon atuh-atuh. Ya kalahku karo bayi to. Ayo badin badhe aku. Tok ae wis. Apa wis? Wong dodol bandeng apa sebabe bandenge kok dicak-icak diguwaki. Lho, iku sing dodol gendeng. Lho gak cocok. Oh, gak cocok. Soale gak payu. Gak cocok. Katok kok cocok. Katok apa? Mergo iku barang colongan. Wah, badan apa barang colongan. Iki lho badin. Sapi ku sikile piro sih? Oh, sapi sikile papat. Loh, gak iso. Ya kon sing mliru. Lho. Ayo, papat. Gak iso. Takon wong sakmene kene sapi ku sikile papat. Gak iso. Sapi ngono sikile 8. Lho. Arek iki masyarakat nomor piro kaya ngono? Kok iso sapi sikile 8? Lho nek sapi ngadeg delok teko ngarep sikile piro? Papat. Lho, teko ngarep loro. Kok ngarep loro? Iya. Teko mburi? Loro. Piro wisan? Papat. Teko iringan kiwa piro? Loro. 6. Iya. Iringan tengen? Loro. Ayo sapi ku sikile 8 are. Gak kon iki gak ngono ne gendeng teko turunan ta kon iki. Anjen 8 kok ana. Oh, ngono srekalan kon niku. Wis PT ae sikile piro wis? PT ya loro. Gak iso. Lho. Loro. Gak iso sekolah o. Ilmu hewan penting iku. Loro. Gak iso. Piro? 6. Gak iso. Yang pitik 3. Oh iya war. Pitik ku 3 ngiyo ember. Tambah no loro dadi sikile sejinah. Pitik 3. Oh iya, saiki tak badhe maneh. Iwak opo gak iso ngalor, gak iso ngidul, gak iso ngetan, gak iso ngulon, katok kon. Iwak bingung. gak iso cek nyasar. Ono kabeh kedasan kisinan to kok. Iwak botokan. Lho, wong iku urip kok. Ono ambekane kok. Ah, iwak lentuh. Gak iso. Iku lek bareng opo iku gak bernyawa iku. Ayo. Iwak opo ya? Iwak opo sing gak iso ngalor, ngidul, ngulon, ngetan. Nah, katok. Katok. Iwak kecepit. Wah, wis kon iki wis rusak. Gak kon kapan bongko ngono kapan kon. Kon iki jengkelno ati kon iki. Ning badan ngono dipamerno kancane. Kalahku karo kejepit. Wis ta ngene lho, wong iki aja guyon ae, sing penting nyambut gawe. Nyambut gawe panjenengan. Sebab nyambut gawe iku lek panjenengan temen lho, dadi lan enake aja sampe nyeleweng ya. Dadi kon mah dedure nyambut gawe blas. Wes aku bendino nyambut gawe. Ya opo sih. Tapi mlaku-mlaku lak dolek objek. Wis aku takon wis kawin. Ya wis, Ri. Ya wong bojomu duduk gudel. Oh. Ngene iki lho. Wong takonmu sengak kon niku. Lho, wong iku ya nek rabi wong iku umure 17 ke atas, lan nek 17 ke bawah iku termasuk arek. Anak ya wis akeh ri masuk kon kok kon entuk gak ro lek ya terhitung ya rabi wong. Oh, anak wis 6. Lah napa piran? 6. Heh? 6 kok gak tau ro ana. Jarine 5. Kono aja silep anak ta. Ngono. Mati sitok. Oh, mati loro. Tak icak ing. Padha di sapi lanang ta. Cindil lah dicak. Arek iki durung tau dipermak wong niku kok. Yo, mek menawa mati nyabrang terus keterak sepur sapa ro. Gak tau nyabrang. Ah, tapi anake arek iki. Kateng-katenge. Hebat-hebat. Lho, temen. Iya, wong iku titisan. Jagone ngene iki lak turunan horen ta. Tapi jujuke gak ono. Aja mah cocok untune lek gripis kabeh. Nyedek orene tak kabluk kon. Tapi anake, tapi sing loro iki nek dijago. Loncane turunan lho. Sing lanang, sing kembar. Iya. Sing situk gondol, situk gondrong. Lek sing gondol ku areke tingkae, tapi besok pinter. Oh, cerdas. Paling enggak wis besok iki pilot. Tapi lek sing gondrong ku meneng. Meneng. Besok lek gede paling enggak rasane iku gendeng. Iya.
Omonganmu sengake nemen tambahan. Sing wedok tambah ngene, lincahe nemen. Kon wis seru ngono kok jare karo kon. Lho, ala wong sing wedok iku lak sing nemen cerna. Iya, waduh kok bisa golek dhuwit cepet iku. Oh, lho. Sopo golek gak cepet. Wong metu diluk nang pasar-pasar ngono oleh bumbu, oleh klothok. Oleh uyah. Terus tak gawe nang omahmu ngono. Lak ngemis lakan. Oh, lu apa? Tapi sing penting konco jok manggelan. Bab arek gak mesti kadang-kadang cilik aneh ngono gede-gede dadi wong sing nah sing pinter lah sopro. Wong iso dingengeri bare wong tuwa. Sembarang lak saka turunan. Titisan mesti ngono. Iya. Titisan kaya adhe mosok ro awakmu. Gak mau biyen lahir turune pahlawan Diponegoro sopro. Lah masih aku lho. Iya. Lah aku pamane bapakku ratu terus turun aku ratu lah gak ero wong zaman biyen lah masih aku yang ngono lahirku saiki koyo ngene biyen turune Gendhuwung. Ya kon iku wis apa yo bojone. Waduh. Sing ndi? Oh gak tau metu. Ayo gak iso metu wong gak kena disuguhne tamu. Welek nemen iku. Engko tadi sik. Rumang samu bojoku ku apem ngono ta. Lho, maksudku. Kok disuguhne tamu. Kok sejeng bojone Kartolo. Kartolo dolan bojone lancep irunge mbangir. Iya. Bojomu irunge kaya manuk bethet. Arwar, iku asale entek ya mergo tak grikiti are kene. Tau metu, oh, kale metu anyene. Tau metu sepisan waduh dubru-bru kerek. Mbuh sampe tutu dindimbung kok opo iki? Ya nggowo anake, omong amu kene. Tapi mesti bojoku ya gak ngejokno nek macake lho. Oh, lek macak. Tau macake klopo tangani si Ewil bareng. Gendeng ah. Nyandang nganggo iki lho lho. Oh, brai ta brai. Oh, nek budal rapat PKK bareng iku. Wis cari kuning, rambi kuning, kudungi kuning. Untune kuning. Kuning ku. Tapi nek bojone kanca-kanca paling-paling gelungan siji ku lak anu loro karena nang bengi titik 5 lho nek para esuk sama selikur iya ora male keceput rek ilang tapi nek masang sanggul iku gak tumo nang gedhe nyeneng nang cilik-cilik sak keceput-ceput tadi rambutnya arang ya wapang sisa nek melakune nang andi langkar hak anggur koyo iki lho nyit-nyite kok tapi idepe malik mesti ngono lho tangane malik bisa nih tangan iya pating celiker sing tak erani bojoku nek brai kebajut. Napa? Jam papat esuk jangan budal rapat jam 7 wis tangi. Ola apa? Jarku blak-bluk ku ndeplok glepung ta. Gak ngerti nek gepuki gelungane. Wah wis wis wong wetek gak apa-apa. Jenenge wong wetek ya seneng brai ana sing gak seneng. Ayo mlaku mlaku ae. Ngono. Iya. Iya. Disik ae. Lho kon dhewe disik aku. Iya ya aku tak disik ya. Iya. Ayo.